أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Monggo dibuka hadis dari Ummu Salamah. Ummu Salamah niki satunggalipun garwae, satunggalipun estrinipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika ya piyambake Bu Ummu Salamah, ibu kita niki Ummul Mukminin Ummu Salamah niki sedang mengantarkan jenazah suaminya karena wafat dalam keadaan perang. Kemudian diulangi Kanjeng Nabi. Jadi niki dongane nek kena musibah. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. Ulangi. Ulangi. Diwaos temenan kali Ummu Salamah, kali Sayyidah Ummu Salamah. Artinya kan اللهم ya Allah, أجرني berikanlah aku pahala في مصيبتي dalam musibahku. Di mana apa musibah Ummu Salamah? Ditinggal wafat kali bojone, perang kalah wafat, perang wafat. Nah, bareng diwaos temenan, أجرني mugi paring ganjaran panjenengan ing ingsun في مصيبتي dalam musibahku, واخلف لي dan berilah ganti untukku خيرا yang lebih baik منها daripada musibah tersebut, daripada suami saya. Ternyata Ummu Salamah akhirnya dinikah kali sinten? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, amin. Nah, karena nggak ada yang lebih baik daripada sahabat kecuali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. عن Ummi Salamah, cerita saking sahabat Ummu Salamah. رضي mugi ngridani sinten Allah Gusti Allah. تعالى maha luhur sinten Allah عنها saking Ummu Salamah. قالت ngendikan sinten Ummu Salamah. قلت takon sapa ingsun يا رسول الله. Duh Kanjeng Nabi. Mun sampean يا رسولا napa يا رسول? Sing leres يا رسولا. Munada napa? Munada mudhof. Munada napa? Munada mudhof. Mas Akmal, munada napa? Munada napa? Munada mudhof. Hukume rafa, nasab atau jar? Lho, jare wis khatam kok. Ayo, munada mudhof hukume rafa, nasab atau jar? Munada mudhof hukume nasab. Kalau munada mufrad ma'rifat hukume napa? Rafa tanpa tanwin. Kalau munada syibih mudhof dibaca nasab. Ayo jadi lalekno bukaan kitab. Bismillahirrahmanirrahim. إني temen setuhune ingsun iku امرأة wong wadon أشد kang gelung sapa ingsun. أشد kang gelung sapa ingsun شعر رأسي ing rambute sirah ingsun. شعر رأسي ing rambute sirah ingsun afa oh iki أفأنقضه. Ngene man piye? Lah, niku sing leres. أفأنقضه. Apa to ngudari sapa ingsun ه ing gelungan rambut. أفأنقضه apa to ngudari sapa ingsun ه ing gelungan rambut. لغسل الجنابة krana arahe adus jinabat. وفي رواية lan iku katutur ing dalam sujine riwayat. والحيضة لغسل الجنابة والحيضة ngoten. والحيضة lan adus krana haid. Nah, jadi wonten sujine riwayat namung janabah, wonten setunggal riwayat ditambahi الحيضة. Jawabannya pripun? Jadi ini sampean adus kok rambutnya digelung, diudari napa mboten? Dalam fikih Syafi'iyah diudari napa mboten? Diudari. Tapi niki hadisnya Kanjeng Nabi niki mboten. Nah, karena hadisnya akeh banyak. Nah, karena hadisnya banyak. Lah, ini hadis yang menyatakan bahwa tidak usah diudari. Nah, lah ora, gak usah dibuka. إنما يكفيك anging pestine nyukupi ka ing sira apa أن تحثي yen to nyirami sapa أن تحثي yen to nyirami sapa ingsun على رأسي ngene apa? Ala ra'siki. Mboten an ala an tahthiyah. Man seeling fi'il mudhari mu'tal akhir, maka tanda nasabnya dengan apa? Fathah dhahirah jilid 3. Eling. Jadi kalau ada fi'il mudhari dibaca nasab mu'tal akhir. Ayo. Mu'tal akhir dhammah fathah buang. Dhammah fathah buang. Nah. Jadi ketika nasab ditampakkan. Ala ra'siki ing atase sirahe sira Ummu Salamah tsalatsa hatsayatin kelawan telu piro-piro siraman. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Muslim, Imam Muslim. Sing lanang rambutnya padha mbek aku kabeh kan, mboten enten sing gondrong kan. Nah, pendek kabeh. Dadi gak kira gelung rambut pas wayahe adus. Sama lu aduse kapan ngipi ya paling ora tau. Nah, adus paling ben seger ngono wae. Yang sing wedok kan rutin tiap satu bulan paling enggak berapa kali? Saman haid satu bulan berapa kali? Satu kali paling enggak. Tapi mau soal sama saulan adus mek pisan tok. Ojo ya. Nah, sing sering. Soalnya sampean berada di daerah tropis, daerah sering ngeringet. Nah, yo kemana daerah panas tambah tambah ngeringet pol. Nah, daerah panas sering ngeringet berarti sering keleke basin. Nah, nek wis basin nang adus. Nah, nek urung basin. Kados kula kan nggak pernah playon, nggak pernah ngelakoni sing abot-abot kecuali mari voli, mari bulu tangkis ngoten mungkin. Nah, jadi jarang sampai kelek ambune nemen. Nah, sampean kan sering nggak mudun terus yo gelut karo kancane, yo playon, yo royokan apa kono. Nah, sering ngeringet adus nek wayah ambune gak enak nggih. Niku sunnahe ketika tubuh kita nggak enak diambu, omane lanang hukume disunahno gawe wangi-wangi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa faedah yang bisa kita ambil? Faedah yang bisa kita ambil ini ikhtilaful ulama. Kitab ini bukan hanya menyadurkan, bukan hanya menampakkan, menjelaskan hadis secara literal. Makanya kula ndamel kitab niki. Kitab sing kula pakai niki mboten menjelaskan tapi larang, makanya kula mboten ngengken sampean tumbas. Dua jilid menjelaskan hadis ini bukan hanya dari segi makna saja, tapi hadis kitab ini juga menjelaskan dalam madhab-madhab lain. Pun faedahnya yang pertama, menurut Imam Malik, faedah pertama, menurut Imam Malik membuka gelungan rambut hukumnya wajib. Membuka gelungan rambut hukumnya wajib, tapi ada syaratnya jika air tidak bisa sampai. Menurut Imam Malik. Menurut Imam Abu Hanifah, jadi mazhab yang pertama tadi apa? Maliki. Ini menurut mazhab Hanafi. Alhamdulillah. Ngene Mas Akmal ganteng amanan. Menurut Imam Abu Hanifah, jika pangkal rambut bisa basah, maka tidak usah dibuka. Tidak usah diudari bahasa saya apa? Diurai. Oh, diurai nggih ta? Tidak usah digerai. Apa iku? Gak usah diudari ngono karepe sampean bahasa saya piye. Sedangkan ini menurut mazhab Hanafi nggih. Sedangkan bagi laki-laki sampai tidak sampai hukumnya tetap wajib. Jadi tadi itu bagi perempuan. Sekarang bagi laki-laki kalau menurut Imam Abu Hanifah ini. Menurut Imam Abu Hanifah kalau ada gelungan nyampe nggak nyampe kalau laki-laki wajib dibuka. Sayangnya di sini nggak dikasih dasarnya. Ya kula mung sampai saged nyampeaken ngoten mawon, mboten saged nyutukne dasare. Berikutnya menurut Imam Ahmad. Ini Imam Ahmad ini sesuai hadisnya. Nek Imam Ahmad mengikuti hadis. Maksudnya pripun? Menurut Imam Ahmad tidak wajib ngudari cancangan tadi, ngudari ikatan tadi tidak wajib dalam mandi janabat. Tetapi wajibnya dalam mandi haid dan mandi nifas. Penulis kitab ini, pemberi syarah kitab ini madhabnya Maliki. Ini yang saya pakai ini madhabnya apa? Maliki. Kalau kita madhabnya apa? Syafi'i. Kalau haid dan nifas hukumnya apa? Menurut Imam Ahmad wajib. Karena suatu ketika Sayyidah Aisyah ini ada alasannya kalau yang ini. Karena suatu ketika Sayyidah Aisyah pernah diucapi, didhawuhi kali Kanjeng Nabi. Aisyah, ingkidi ra'saki. Gundelane rambutnya sampean tolong diudari nek pas wayahe siram. Lajeng iki menurut madhab Hanafi, madhab Syafi'i. Terakhir menurut madhab Syafi'i niki enak, gampang pemahamane. Jika air sampai ke pangkal tidak usah dibuka. Namun jika tidak sampai pangkal wajib dibuka. Dan membuka ikatan hukumnya sunnah ketika rambutnya tipis atau arang. Jadi menurut mazhab Syafi'i apa? Kalau rambutnya tipis hukumnya sunnah bukai. Tapi nek rambutnya kandel alias nggak iso sampai air, maka hukumnya wajib. Ngoten Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i. Apa ini mazhab Syafi'i? Kalau rambutnya arang alias air itu gampang nyampe, maka hukumnya sunnah. Jadi ikatannya sunnah diudari. Tapi kalau rambutnya kira-kira banyu nggak nyampe, gak iso, kan seluruh anggota tubuh harus kena air yang nampak itu, yang berada di luar itu. Lah, kalau dalam mazhab Syafi'i, nek kira-kira gak nyampe maka hukumnya wajib. Nah, jadi dalam Syafi'i ada perbedaannya apa? Ada hukum sunnah. Jadi hukumnya sunnah untuk mengudari rambut ketika rambutnya tipis atau arang. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Aisyah ta kecerita. Lho, kait wingi lah hadis-hadise garwoe, hadis-hadise istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena emang hadis tentang mandi. Sing iso cerita ya garwa-garwoe Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Aisyah kecerita saking Sayyidatuna Aisyah. Radhiya mugi ngridani Allah sinten Gusti Allah anha saking Sayyidatuna Aisyah. Qalat ngendikan sinten Sayyidatuna Aisyah. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini teman setune ingsun iku la uhillu ora ngalalaken sapa ingsun al masjida ing masjid. Li haidin maring wong kang haid wala junubin lan ora wong kang junub. Ya dieling-eling ya, sampeyan nek pas wayahe haid gak usah lungguh ning masjid. Nah, ini dalam fikih apa saja melarang loh ya. Fikih mazhab apa saja. Nah, gak ada yang memperbolehkan. Cuma nanti ada yang makruh, ada yang hukumnya haram. Tapi seluruhnya melarang orang yang haid atau junub untuk duduk di duduk loh ya, bukan lewat loh ya. Kalau lewat berbeda, nanti berbeda antar ulama berbeda. Kalau duduk semuanya sepakat melarang. Tapi nanti ada juga yang batasi. Jika nanti tak bacakan sekaligus. Nah, bismillahirrahmanirrahim nanti. Bismillahirrahmanirrahim rawa ngriwayataken hu ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud. Jadi nanti ada yang batasi kira-kira nek drodos-drodos. Nah, ngono. Dadi ada yang mengatakan seperti itu. Nek biyen kan pantes drodos-drodos, soalnya ora ono pempes. Nah saiki yo gak tau ono wong drodos-drodos. Nek biyen pantes karena nggak ada pempes. Nek saiki ya wis gak ono saiki. Nah, روى ngriwayataken hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud. Nah, soal ngaran sahih hadis sapa Ibnu Khuzaimah, Imam Ibnu Khuzaimah. Pun niki pendapat ulama. Monggo dipun ada dua pendapat ulama, dua qadiyah, ada dua qadiyah. Satu bab ini memiliki dua qadiyah. Qadiyah pertama qadiyah lewat. Qadiyah kedua qadiyah lungguh atau qadiyah meneng. Tak ini qadiyahnya ada dua, sehingga qadiyah pertama yang kita bahas adalah qadiyah lewat. Kalau lewat bagaimana? Menurut Imam Syafi'i dan Imam Ahmad hukumnya boleh. Qadiyah lewat, nah, menurut Imam Syafi'i dan Imam Ahmad hukumnya boleh. Menurut Imam Abu Hanifah hukumnya ini lewat loh ya, hukumnya haram. Menurut Imam Abu Hanifah hukumnya haram. Menurut Imam Malik hukumnya haram, tapi kalau ada kebutuhan boleh. Ini murur loh ya, murur itu maknanya lewat. Eling, menurut Syafi'i dan Maliki, Syafi'i dan Ahmad apa? Boleh. Lewat duduk lungguh. Nah. Menurut Imam Abu Hanifah hukumnya apa? Haram. Nah. Orang junub dan orang haid. Nah, dikai qaid sama Imam Abu Hanifah. Kemudian menurut Imam Malik haram kecuali jika ada kebutuhan. Kemudian orang haid dan orang nifas. Bagaimana kalau orang haid dan orang nifas? Menurut Abu Hanifah hukumnya haram, sama. Menurut Imam Abu Hanifah hukumnya haram. Kalau menurut Imam Malik sama kayak tadi. Boleh. Ini orang haid dan orang nifas. Boleh dengan syarat kok boleh. Menurut Imam Malik tidak boleh kecuali ada kebutuhan. Menurut Imam Malik persis dengan ketika junub. Kemudian menurut Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, orang haid dan orang nifas loh ya, ini bukan orang junub loh ya. Menurut Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bagi orang yang haid dan orang nifas boleh lewat jika tidak memberikan kotoran, jika tidak menyebabkan kotoran, jika tidak menyebabkan kotoran, maka boleh lewat. Menurut siapa? Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Menurut Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, orang junub secara mutlak tidak boleh. Kalau orang haid dan orang nifas boleh. Lah, menurut Imam Syafi'i, diam di masjid bagi orang haid dan orang nifas hukumnya tidak boleh secara mutlak. Kemudian berikutnya, menurut Imam Ahmad, orang haid dan orang nifas itu boleh diam di masjid dengan syarat apa? Darah haidnya sudah berhenti dan melakukan wudu. Berarti sangat sesuai hadis. Berarti literal. Jadi hadis itu kadang tidak harus dipahami secara literal. Nah, Imam Ahmad ini memahaminya secara literal, yakni boleh ketika sudah wudu dan boleh ketika haidnya sudah berhenti. Sedangkan Imam Syafi'i melarang secara mutlak. Sedangkan Imam Malik melarang tapi kalau ada kebutuhan boleh. Sedangkan Imam Abu Hanifah melarangnya secara mutlak. Kemudian menurut Imam Syafi'i, orang yang junub gimana? Orang yang junub juga dilarang secara mutlak walaupun hanya lewat. Berarti orang junub menurut Imam Syafi'i lungguh boleh nopo mboten? Coba lihat catatan sampean. Menurut Imam Syafi'i, lungguh di masjid orang junub boleh apa tidak? Tidak boleh, wong lewat wae mboten angsal. Paham ya? Qadiyah keduanya. Di wong lewat mawon mboten angsal, napa maneh lungguh menurut Imam Syafi'i bagi orang yang junub. Kalau menurut Imam Hanifah wis gak ate anane, pokoke lewat utawa lungguh, mbok haid mbok junub, kabeh gak oleh. Nek Imam Syafi'i ana keringanan. Nek haid utawa nifas boleh lewat, syaratnya gak ngotori. Nah, semuanya ini tak repeat ulang, sudah ada tulisannya di buku sampean, tapi tak review ulang. Nah, kalau menurut Imam Malik, baik lewat maupun duduk, baik haid maupun junub maupun nifas, maka boleh hanya ketika ada kebutuhan. Contohnya lewat opo sing ono kebutuhan masjid? Contohnya ning masjid barangnya kari, ini ora dijupuk hilang. Berarti sampean oleh mlebu nang masjid. Paham ya? Jadi sampean ninggal mobil HP ane masjid ning pengimaman utawa ning ngarep, misalnya ning sajadah. HP ini sampean kari, sampean dalam keadaan haid. Menurut madzhab Maliki boleh apa tidak? Boleh. Nek menurut Syafi'i boleh nek dalam keadaan haid atau nifas dan dengan syarat sampean pempesan. Nah, sampean gak usah pempesan sing lanang. Nah, boleh. Nah, cuma lewat, bukan untuk duduk. Nah, ini lintas madhab. Ben kula kalih panjenengan boten gelut karo wong goro-goro perbedaan fikih, gak tukaran karo wong. Ini furu' namanya apa? Perkara furu'. Apa itu furu'? Cabang. Ulama memiliki macam-macam pendapat. Bahkan nanti walaupun dikatakan dalam madhab Hanafi A, maka akan terjadi kemungkinan terjadi perbedaan dalam madhab Hanafi sendiri. Sampean kene maca kitab madhab Hanafi, misalnya sampean wis maca kitab Al-Quduri. Jadi ada namanya kitab dalam madhab Hanafi namanya Mukhtasar Al-Quduri. Namanya apa? Mukhtasar Al-Quduri. Sama nanti jangan kaget, di dalam madhab Hanafi itu nanti disebutkan tiga pendapat. Jadi biasanya ada tiga pendapat. Waqala Syekhuna. Nek ngomong Syekhuna berarti sinten? Imam Abu Hanifah. Guru kita. Imam kita siapa? Imam Abu Hanifah. Nanti di bawahnya juga ada pendapatnya Abu Yusuf. Nanti juga ada pendapatnya Imam Asy-Syaibani. Jadi gak aneh dalam satu madhab nanti akan terjadi perbedaan. Sama dalam madhab Syafi'i, nanti sampean akan ditemukan dalam satu madhab Syafi'i, sampean delok dening Fathul Qorib wa rajjahahu an Nawawi wa kadza akhadha bihi al Imam Ar-Rafi'i. Jadi nanti dalam fikih Syafi'i juga ada perbedaan pendapatnya Imam An-Nawawi, pendapatnya Imam Ar-Rafi'i. Yang penting apa? Ketika kula kalih panjenengan mengeluarkan suatu pendapat, itu bukan pendapat pribadi, tapi di sana ada rujukannya kitab, rujukannya ikut ulama. Kecuali nek sampean pertama, kecuali pertama, nek sampean wis nyampe level mujtahid. Level mujtahid itu berarti apal Quran, apal hadis, apal syair-syair Arab, apal macam-macam. Asbabul wurud, asbabun nuzul. Nah, nek ngoten mboten napa-napa. Pun apal Quran, Mas Rijal? Dereng nggih, sami kalih kula nggih. Nah, makane kula kalih panjenengan dereng nyampe level mujtahid. Nah, makane kula kalih panjenengan nek tangleti pendapat yo wis golek ning kitab. Takbire digolekno ning kitab. Makane niku yang diikuti oleh ulama Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama namanya apa? Bahtsul Masail. Nah, nanti di kelompok lain ada yang namanya Majelis Tarjih. Nah, jadi ada yang namanya Majelis Tarjih. Nah, tapi kalau di NU ada yang namanya Bahtsul Masail. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anha lan kecerita saking Sayyidatuna sinten? Nggih ta? Lho, mboten enten kok. Mun selesai hadis ini. Mboten ta? Ada lagi. وعنها lan kecerita saking Sayyidatuna Aisyah, nggih leres, hadis kelima nggih. رضي mugi ngridani sinten الله Gusti Allah عنها saking Sayyidatuna Aisyah. كنت ana sapa ingsun iku أغتسل adus sapa ingsun أنا yo ingsun. Sinten? Sinten? Sayyidatuna Aisyah. Iki cerita kemesraan mana? Cerita bagaimana mandinya Aisyah dan mandinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Aja mikir aneh-aneh, iki Gusti Kanjeng Nabi. ورسول الله lan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gusti napa? Saya ingin tak ulangi, Gusti. Baguse ati ben bisa tercapai ku harus membawa baguse ati. Gusti nang Kanjeng Nabi kudu nggawa ati sing apik. Nek arepe matur, nek arepe madhep nang Gusti Allah, madhep nang Kanjeng Nabi, madhep nang sing sae-sae, mongko kudu nggawa baguse ati. من إناء saking wadah واحد kang siji تختلف kang silih berganti. Kang bergantian. تختلف kang bergantian apa أيدينا tangan kita, tangane sinten? Sayyidatuna Aisyah kali sinten? Kanjeng Nabi. Nah. فيه ing dalem wadah من الجنابة krana adus saking jinabat. Jadi mandinya mestine nek ngeten iki mandine bareng napa gantian? Bareng. Mandine sareng. Ciduke gantian. Gak apa-apa, bojone dhewe. Wis suwe live ya, wis suwe. Wis suwe roin sik suwe. Nek sampean, nek sing wedok karepe sampean, nek sing lanang siapno dhisik ya, aja kesusu-kesusu sing lanang. Bismillahirrahmanirrahim. متفق عليه متفق utawi mengkene hadis iku متفق dan sepakati apa عليه ing atase hadis. Berarti diriwayatna sinten? Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Imam Muslim ini, nek Bukhari lah jelas julukane Bukhara, berarti lahir, berarti orang mana? Orang Bukhara. Nek Imam Muslim iki As-Sijistani. وزاد lan nambah sapa Ibnu Hibban, Imam Ibnu Hibban. وتلتقي lan saling ketemu apa أيدينا tangan kita. Berarti tangannya saling bersentuhan. Mesra napa mboten? Nah, aman tiru ben. Nggih, Mas Zaki ini karo bojone sing mesra, sing apik, sing akrab kali bojone nggih. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Apa faedah yang bisa kita ambil? Faedah adalah bolehnya laki-laki dengan istrinya, loh, dengan istrinya. Ora karo koncone, iki sing lanang sering adus bareng karo koncone lanang, gak oleh, Nak. Yo, senajan padha lanange gak oleh, kecuali ini sampean mlebu jeding karo-karone sarungan. Ora sarungan dadakane padha mlebu jedinge bareng. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ojo antri yo, Pak. Ojo, gak oleh yo. Senajan padha lanange gak oleh nyudokno aurate. Oh, nggon kok ngono? Gak oleh. Gak oleh, mboten angsal. Nah, nggih, niku nggarai nek menurut Taklimul Muta'alim napa nggarai napa? Gampang lah lali. Kayak apa lo wis lali amblas mari ngono. Nah, yo ojo dibiasakno senajan antri, mari ngene aku dihukum Pak Zainul nganjir iku cepet ah. Aduh, gak oleh, gak usah. Tapi ini sampean gawe telesan gak apa. Sampean gawe telesan gak apa-apa. Nah, bareng mau gak apa-apa. Nah, wong limo bareng gak apa-apa nek gawe telesan kabeh. Telesan ini telesan kan? Ini sarung. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. عن أبي هريرة kecerita saking sahabat Abu Hurairah رضي mugi ngridani sinten Abu Hurairah, sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sing mondok ten Kanjeng Nabi. Niki nggih mondok sami kalih kula panjenengan mondok. Namine sinten? Sahabat Abu Hurairah, santrine Rasulullah. المكثرون في الحديث. Niki termasuk sahabat ingkang riwayat hadisnya terbanyak, nomor siji. Terbanyak nomor siji. Abu Hurairah niki tiyang Arab napa mboten? Mboten. Abu Hurairah niki mboten tiyang Arab. Sampeyan tiyang Arab napa mboten? Mboten. Kebanyakan ulama memang rata-rata ulama ahli bahasa, ulama ahli hadis. Hampir yang kita kenal rata-rata bukan orang Arab. Rata-rata orang non Arab. Berarti sampean punya kemungkinan besar nggak jadi ulama? Jadi wong alim, jadi ahli agama, temen punya kemungkinan nggak? Punya kemungkinan. Muga-muga ana sing niru Imam Nawawi Al-Bantani. Niku tiyang Indonesia tapi dadi imam ning Timur Tengah. Muga-muga ana sing kaya Hadratus Syekh sinten, Mbah Hasyim Asy'ari, orang Indonesia yang menjadi tokoh di Timur Tengah. Muga-muga ana sing kaya At-Tirmasi, ulama namanya Syekh At-Tirmasi, orang Termas. Nah, muga-muga kaya Al-Fadani. Nah, muga-muga kaya Al-Minangkabawi. Jadi banyak ulama-ulama dari Indonesia yang menjadi imam di Timur Tengah. Nah, makanya yo ojo cedek-cedek cita mesyo saya eling sampean sing dhuwur pisan, langsung pengen nang Maroko, pengen nang Sudan, pengen nang Al Azhar, pengen nang Al Ahgaf. Ahgaf di mana? Al Ahgaf Yaman. Tapi nek Yaman sampean gagal ping telu dikon mulih, duleno diuleno wis dikei tiket nak mulih wis. Nah, nek gagal ping telu, nek ning Mesir sampean gagal ping 100 gak lapo-lapo. Nek ning Mesir kok ning kene, nah, kene yo nek sampean gagal ping pirang ewu gak apa-apa. Mane gagal iku ujian. Ujiane gagal bolak-balik gak lapo-lapo. Ya pokoke gak munggah ngono ae. Sampean gagal tes Al Miftah niku dikon mulih atau dikon tes maneh? Berarti koyo ning Al Azhar kono. Gagal bolak-balik gak lapo-lapo. Nah. Pun bismillahirrahmanirrahim. Hadis terakhir, An Abi Hurairah, kecerita saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu, mugi ngridani sinten Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Abu Hurairah. Qala, ngendikan sinten sahabat Abu Hurairah, qala, dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna, kok inna iki apa iki? Gen kula niki tahtsu. Sing bener iki mungkin tahta. Oh nggih. Tahtsu uwat dawa. Yo aja dilokno, tapi niki mboten napa-napa. Kitab niki usahae wong. Ngetik Arab niku angel napa uangel? Uangel. Apa maneh sampai ngekei harokat. Siapa sing tau ngetik harokate Arab? Eling-elingan. Harokat itu shift tik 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 tik, empat atas, dua bawah, dua tengah, satu bawah, pojok atas. Itu berharokat. Ben kapan-kapan kita belajar. Yang kelas telu iki nak belajar ro. Ben nek gak duwe duwe ngetik ning story ini sampean, ben soalnya ben wis gede ngetik ning story jasa pengetikan Arab per halaman 20.000. Lho, halal lah, halal. Boleh nek pas wayahe gak duwe duwe, utawa ben aman buka jasa secara umum pengetikan Arab per halaman 100.000. Oh, lu wong aman. Nggih. Nah, tapi belajar ngetik Arab. Karena ngetik Arab itu bukan hanya kudu ahli ngetik, tapi kudu ahli ilmu bahasa. Sampean wis digembleng, muga-muga dadi ilmu bahasa, ahli ilmu bahasa temen. Sehingga ketikan sampean bisa dipertanggung jawabkan. Harokat dhamma fathah kasroh iso dipertanggung jawabkan. Nggih. Nah, belajar ngetik Arab. Saiki sampean kan niku angger tes kan ana laptop kula. Nek sampean ngetes sing ana laptop kula, sampean iso belajar ngetik Arab pisan. Ketik ning kono boleh, halal. Amane gawe belajar ngetik Arab boleh. Utawa sampean ngomong nang kula, "Pak, ana sing diketik ta?" Wah, tambah jos sampean. Nah, tak kei akeh sampean kene sampean gelem ngomong ngoten. Nah, lho. Niki kudu tak critakno sampean. Kula kelas siji, loro, telu, tugas kula bendina niku napa ngerti? Ngetikno Ustadz Khatib, ngetikaken tiap hari kula ngetikno tugas macam-macam kula ketikno Ustadz Khatib. Nah, dan itu yang menyebabkan kula gak atik ndelok keyboard, ketik opo ae, Arab Inggris kabeh, Arab Indonesia iso kabeh tanpa melihat keyboard. Nah, sak harokat harokate. Nah, sampean ngetes kula nggih, kula saged, bukan untuk membanggakan, tapi intinya sampean kudu semangat ngetik nggih. Nah, ben nanti terbiasa. Yo koyo bayangno sampean chat chattingan. Tapi nek lanang yo ora chat, ora ngechat. Nek lanang yo senengane nendang, nembak ngono biasa. Ya biasano ngetik ben nanti ketika dewasa gak atik nggunakno jasa ke ketik, utawa bahkan sampai iso buka jasa ke ketik. Jasa sing paling gampang dari jarak jauh. Sampeyan iso buka secara online. Online, kirim gambar, ketikno. Nah, ngono. Itu namanya apa? Entrepreneurship, entrepreneur. Nah, entrepreneur. Iya, masuk ta entrepreneur ngono iku ta? Ora. Masuk apa ora? Sampeyan iku dulangi Pak Yusuf ta? Nah, ya tapi aja ngetik to. Nah, ngarang ta napa, nulis kisah kehidupan sampean dadi apa? Dadi novel. Nah. Hah? Novelet, apa itu novelet? Bahasa Itali? Oh, bahasa Italinya novel. Bismillahirrahmanirrahim. Inna tahta kulli sya'ratin, setune temen setune iku ing dalem ngisore saben-saben sehelai rambut. Ya, iki dieling-eling ana kaidah. Ketika sampean ingin menunjukkan tunggal dalam bahasa Arab, maka ada nanti caranya menggunakan tak untuk menunjukkan makna tunggal. Paham ya? Jadi untuk menunjukkan makna tunggal bukan hanya isim mufrad, tapi juga ketika sampean ingin memasukkan dalam isim jenis, dalam suatu jenis dan ingin menunjukkan lafal tunggalnya, maka sampean kasih tak. Sya'ratun, sehelai rambut. Nah. Janabatan, ono hukum junub, hukum janabat. Faghsilu, mongko basuh sira kabeh asy'ara ing rambut. Wanqu, lan bersih sira kabeh albusyrata ing kulit. Rawi, ngriwayataken ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud. Wa Tirmidzi, lan Imam At-Tirmidzi. Wa dha'afa, lho sayange kok wa dha'afa, lan ngarani lemah ing hadis sapa Imam Abu Dawud lan Imam At-Tirmidzi. Wali Ahmad, lan iku ana hadis kedua Imam Ahmad an Aisyah, kecerita saking Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu, mugi ngirdani sinten Allah Gusti Allah anha saking Sayyidatuna Aisyah. Nahwahu, ana hadis sepadane hadis. Wa fi, lan iku ing dalam hadis rawin ana rawi. Wa fi, lan iku ing dalam hadis rawin utawi siji rawi utawa ana rawi majhulun kang ora kinaweruan. Niki yang diambil oleh Imam Al-Ghazali, yang biasanya dianut oleh santri putri, oleh para santri. Biasanya nek ana rambut protol di simpen. Ini amane pengen terus dasare ngene iki. Napa hadise? Hadise inna tahta kulli sya'ratin janaba faghsilu sya'ra wanqul. Ngene aman apa? Busyra apa basyara? Lah iku sing tepak, ngen kula busyra, sing bener basyara. Basyara niku maknane kulit. Ya dieling-eling ya. Aman kok nek pengen hadise nyimpen rambut. Soalnya aman nanti di komunitas lain gak ono kebiasaan nyimpen rambut. Aman nek wis kepethuk wong sak Indonesia. Kula sekamar dulu ketika mondok di Jogja itu sekamar dengan pengikut Hidayat, dengan salah satu anggota Hidayatullah. Sama nanti sama nak kenal NU Muhammadiyah to. Nggih. Nah, di Indonesia iki akeh ana NU, ana Muhammadiyah, ana Persis, ana Hidayatullah. Nah, tapi Hidayatullah gak ngaku koyok ngene, ya, sedikit. Nah, ini berbeda-beda. Ono LDII, macam-macam. Semuanya punya hadis. Semuanya mengikuti Al-Quran dan hadis. Cuma carane beda-beda. Makanya ojo kaget. Lah ben ora kaget, kula kali panjenengan ngaji kitab niki. Makanya tak jelasno macem-macem ben ora kagetan. Ku ono adzan pisan tok lho. Jumatane kok adzan pisan, ojo kaget, biasa. Oh, iki elok iki. Ngono ben sampean ngerti. Iki wudune kok keplek kabeh rambutnya ditelesi. Oh, iki melu iki. Heeh. Berarti rambutnya kudu teles kabeh. Eh, kudu teles kabeh, kudu diusap ka. Buka kalau gak teles kabeh, diusap kabeh. Diusap teko ngarep teko sampe mburi. Ana madhabe dhewe dhewe. Ana sing trit trit trit. Oh, ngono. Ana saiki. Nah, ini ana madhabe dhewe dhewe. Nah, jadi nek sampean ngajine akeh, makane terus Syed Muhammad, wong iku nek wis ngajine akeh, nek wis wawasane ombo, dia tidak akan pernah mengalami apa jenenge ingkar terhadap manusia, muring-muring nang wong gara-gara perbedaan. Wonten makalah makane al insanu adu majahula. Soale normale wong iku nek ora ngerti, Dia akan koyok-koyok bendu, koyok-koyok muring-muring, koyok-koyok ora trimo. Alasannya apa? Goro-goro ora ngerti. Nah, tapi kalau wis ngajine akeh, nek wis wawasane ombo, nek sing ditelaah wis akeh, oh biasa. Oh, iki ana ulama e. Iki berarti elok Imam Al Ghazali. Oh, iki elok Imam Maliki. Oh, iki elok siji ya. Imam Ghazali niku mujtahid fil madzhab. Imam Ghazali niku napa? Mujtahid fil madzhab. Imam Ghazali niku atau bahkan bisa mu'allil fil madzhab. Jadi beliau bukan mujtahid mutlak. Yang mujtahid mutlak yang kita ketahui berapa? Empat. Siapa yang pertama? Hanafi. Yang kedua Maliki. Yang ketiga Syafi'i. Yang keempat Hambali. Namanya mujtahid mutlak. Kate melu apa-apa. Berbeda karo Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Walaupun beliau keduanya ini dianggap mampu, tapi beliaunya tidak mau keluar dari madhab Syafi'i. Ini Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Jadi nanti di dalam mujtahid, di dalam madhab itu nanti ada mujtahid-mujtahid yang beliau-beliau masih memakai pendapat dari imam mujtahid mutlak. Pun warna dalam berbagai pendapat kudu sampean pelajari ben semakin luas wawasane dan tidak ingkar terhadap perbedaan. Bahwa perbedaan itu suatu keniscayaan. Pun ngoten mawon. Nah, semoga kula kalih panjenengan diparingi Gusti Allah saged ngamalaken, diparingi pertolongan kalih Gusti Allah saged ngamalaken dhateng awake piyambak utawa dhateng tiyang lintu. Muga-muga kabeh diparingi seger waras. Maulaya sholli wa sallim daiman abada habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi ya syafa'atuhu kulli haulin minal ahwali muqtahami rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbana tarafna bi annana qad annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina taubatan silli kulli hawba sur lana al-awrati wa aminir rawati waghfir li wa rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabba au jiratin au suhbah muslimina ajma'a amina rabbi isma qadlan wajud dan manna bittisa bil minna bil mustafa rasuli na'ta bikul risuli sallallahu wa sallam rabbi alaihi adal habib wa sahbi adada tashi subi walhamdulillah fil bad'i wa tanahi walhamdulillah fil bad'i wa tanahi. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kunci sukses 1 2 3 4 5 6 terakhir. Wali anna absharal fuqara itaqabu 'alaiha fatazilul barakah. Wonten mawon nyuwun tolong Mbak yang ini yang udah lulus jilid 4, kalau ada perlu sekedap di sini dulu. Dina siratal mustaqim, nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kelas 1, kelas liyane. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo ya. Kita beto mriki niku. Beto mriki.